Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bro. Lah ceritane hari ini mau jemur padi bolo. Ya iki ngorek-ngorek padi bolo aku ceritane. Lah dino ki mang posisine. Iki soale sing ning wis gak kepanasan ki tak arakno ning panasan bolo. Iki karo tak urek-urek bolo iki bolo. Nah posisi ini kan yo lagi gaweanku ning omah ki sepi bolo. Jadi ini aku ki iso nyambi ngurek-ngurek padi bolo. Sing panenan winginane kae. Iki tak urek ngene iki bolo. Ya aku arep nyemuk sapu bolo. Sapu tak sapone sing kula gak kepanasan kula bolo. Lah iki wis arepe mari bolo iki. Wis tak ning panasan kabeh iki wisan parine. Wis arepe mari. Ya iki aku lanjut. Loh iki lanjut terus wis sore iki posisine bolo. Iki posisine wis sore lanjut tak entasi bolo iki bolo. Iki parine tak entasi. Mangkane kuwi tak jajal anu iki kok wis kering aku no. Ki arepe tak ade tak lebokno omah. Karo bojoku iki, bojoku nyaponi ngono kuwi posisine. Ya iki mulai tak ade iki bolo. Ngene iki bolo kegiatane nek ning omahe. Nek pas sepi, pas enek penggawean liyane yo. Nah ndak penggawean liyane bolo. Kegiatanku vlog ning omah ngene iki bolo. Soalnya kasih ning omah iki aku karo bojoku tok jan. Wong tuaku ki conjo aku. Arepe nandur mbako bolo ning sawahe. Iki ade glangsing sing kedua bolo aku bolo. Lah iki aku mau njupuk glangsing meneh nang omah. Iso tok berisik bolo ya, soalnya ini pinggir ratan gede dadine yo satu akeh motor buas. Sepurane bolo ya.
Ya aku nemu kertas bola mergo glasinge kuwi suwek sodokan. Dadine tak jupukno kertas ben tak nggo nutupi glasing sing suwek ku mang. Lah iki mulai tak angkat bola tak lebokno ning omah iki posisine. Yes, kono bola ya kegiatan vlogku